Ini saya belajar. Belajar golek duit. Belajar apa ya? Mboten belajar ngoten iki kita saya belajar Bapak. Iya, ora apa-apa mun ora belajar kapan isane ya. Citraten ya nek belajar. Citraten nak kula. Ya, telaten ya. Panjenengan Bu Arianto nanti gayeng niku. Jajan. Nanti mbali maneh. Mboten lah niku wae sampun tenas pinten miring kok rasa pakai Pak. Kira-kira punjul ya. Ya. Enak iso ora karo-karuan. Bolak-balik tanduk mawon. Ya.